buka bontot dulu ya kita sebelum sebelum melihat monyet kita makan bontot dulu. Ayo pindah. Ki, madang, lawe, lala sembut, iwak, iwak kontol, iwak Indosiar, dek ngopi dengen cuantik cah, rine jenguk pangan, hati-hati kesalap ri, buat digoneng dokter wera leh aing, welek sampe hiking niki terus mangan ri konangan pakmu kok selalekan ri wes sesuk raleh libur pakmu di karantina aneh bilang sakit aku di karantina eh manut ae karo jancukmu ora ora manut ora oleh duit wis mbayari kok ora manut lho perlu ta lek dibayari ya terus ta wong kowe kok diapusi rahase pelamu cie lama kok wak mangkane dhek mangan wanteng meneng iwak gedhi wedi dijaluk raras-raras kan iwak ecok wiri kek nek iki gedhi mangkane wanteng kae mong iwakmu kan cuwilik dhek gedhi mangane meneng ra ditutuh-tutuhne wedi lek mbok jaluk ijol rasane wis ditutuhne ya mak ora ngono kuwi iki meneng ora ngono nyapus aku ngene kono aku enggak ada kan iwak etaras kan mik suwi sak sakit itil rasa muyuh itil parah hara-hara iki lek libur iki kene nggone alas tenan guys delok aku engko arep mrono kae mrono delok ketek padahal ketek nek kene semene gedine delok goleki iki nggone urung tak enak biasane iki neng dhuwur-dhuwur ngene iki ya oke. Nang kene iki ra neng god diomong, lek neng ya ra wani mbadak nang kene to. Paling iki ngono ngulawi ta dibalik. Dak eling ah, tasih kacerona sik nyantol nang kono kae. Oke. Mun iki kemu tekan nang. Iki mesti dalan-dalan babi kuwi sing ngono kuwi. Iki kan nek babi lek mlaku kan melurut awake kan gubedi ngono ya. Bocah karo dalan babi ya. Ya yo. Ketok dolan. Sing ngene mbok Samad bilang kan ngene iki model ya, Mlung. Telek. Telek bakono sing penting gak diinget ning ora mapan. Dicatok metu tumani. Ndi lho, ndi kok pak nang tas no? Pindah-pindah. Kok iki ngomong perkara telek ngarepe ya telek. Apa gelem greh. Ning kok kekno iki mu arep ngene ngombe. Ya aku sing utuh. Tongkol. Tongkol? Panjang guys. Sebelum melanjutkan perjalanan melihat ketek, kita makan dulu. Niki ketek. Ya gorengane dipangan. Bocah-bocah kan rong podo sarapan mangan iki. Kurang ya. Wis aku sarapan. Iya, kurang. Mama. Enggak, wis mari maem. Wongku ya butuh ngombe lek neneh maneman gowo-gowo kok kono. Lah yo kenapi kuwi? Jancuk ancene. Sipas. Kok arek ngiseni banyu ning segara melembut. Eneng nang ngono ning embus nang kono ku. Iso diombe ra. Oh. Ora ngono. Ora ngono. Aku pengin ngombe aku dari selulup ning kono ra. Ya yo. Nek kok mang nyata ra ngombe karo ketek. Lah iya. Dadak medun. Pirang-pirang garis luluh. Ora apa-apa dipangan iki dendang. Wis dipecah iki aja rasa ngocah ae. Kerupuk iwak rasa ngelangi.
Sekarang kowe mangan iki apa ora? Aku ora daya mati aku urip wis mangan mangan mati. Awas telek lo ngarepmu, Bro. Sepatumu iki. Endi? Karena mau lho, Bos. Mau matu lho, lho. Ora usah diomongi, jarno ae. Jongkrokno nek perlu kok gueting. Ditan sampe ketak. Lho. Ya ku kucit. Eh, dipanggil lawo enak wi. Pas nang ngarepe, Dek. Heeh. Ya temen cahe kira on waktu mung kulo setengah siji. Duwe wong kuwi tekonggone lho wisan. Iki telak ketek ya. Telak ketek babi iki. Wong anange mik telak muar tok. Muar kok. Anange mik telak ketek. Ketek karo babi. Mbak, sandinge nek telak lek mangan iki madem ya. Masaknya, Mbak. Mbak. Neng dhuwur ya neng ketek ngono mara neng yo. Pendah di tangan Mas omong aja. Nah enak. Nek enak ora ndang mudun enak panganan. Enak kru. Ndak lek iki biasane dalane iki dinggo liwat babi alas iki lho. Kok seneng ngene awake dhewe neng ngene. Kae ce neng ngene omahe sampean ka kan babine ngono kuwi ta ya. Napa, Mbak? Babi. Kudu. Babi kudu lewat ngono. Ini lu mau. Oh, ya aku.